kaya pupuk lan sing dalu Bapak. Nggih, matur sembah nuwun sampun dipun berkahi dipun pangestoni. Anggenipun nek mantil di napa? Mall Kramaken teng Putra Putri. Nggih. Kowe Petro karo Bato. Dan rasa data pamer wong sugih. Tapi Rasa data pamer kowe sugih, duit protokol Solo Raya ini sing paling umum di Solo. nah, simen kampir. Ora ngomong ndak boleh pakai lagu-lagu tentang duit kayak. Ronatus. Nah, alhamdulillah. Ronatus. Alhamdulillah. Wah, simen saiki bareng. Romo. Lah yo, ngono kuwi lho. Iki sing gelem ngadeg sik umrate wong lanang. Bangsa sing minggu-minggu mongko. Wis ayem sih, ayem. Ayem apane iki kok iso tombok. Ombok piye to? Ora iki kelas ning yo kuwi iso Senin, kuwi setoran Bangidil. Setelah iki yo ketorno. Iso Kamis. setelah iki yo. Kurang aku selawe. Nah, kompos aku selawe. Gowo lah ketori ora enek. Mulai. Mas stake sapa ora. Wis penagih nang omahku ya. Ben, Tukang bangi. kowe ini sugih, ora sugih kok jabul ora. Lah iya. Nek ora nek dunya. Mau Tau iso Mas Pandu. Pripun? Sasbutane ku kape Petro karo Bagong Nggih. ora kanggo parian. Nggih. Protokol yo melu parian. Oh, siap yo parian. 400 yo parian. Parian Nggih. Iki protokol. Protokol kodang samu Solo kaya iki protokol. Gitu. Mas Pandu mau sik dhewe tuku apa mau? Tuku gendro. Tuku gedhok nang Neng Solo. Solo. Mas Petro Panjang Yuswa. Panjang Yuswa. Sampai ya parian. Parian. Tuku tubuh kecemplung segoro. Apa cakep. Rasa dadak digoleki rasa tujumu. Tubuh iki regane piro? Gaji iki diterangku senapu. Ya waktu kecemplung segoro dadak dibacoke rasa digoleki. Oh, ngono ya. Aku ngerti. Tapu ndase. Kowe wedi karo aku. Apa padha demite kok. Kowe dulu aja dikempet. Rasa digagas kaya ngene kok dipikir. Kene kok jambul wis banyulane angel kok gagas. Lulung iki ngopo? Ora nek cabuk rambute karo manten dulu iki. Lah kampung kerong. Kira iki nek bareng ngawur iki. Lah apa aku togok kok. Layakmu mau dilayakmu. Ora, yo. Nah, waca matamu iso maca ora. Ana layak tak macane iki. Nah, Tak macane. Oh, kena dalange. Piye to iki? Kowe ngomong kuwi kleru. Kok kleru-kleru. Ana layang tak macane. Tak macane. Nyok. Celuk sing bener ki tak wacane. Ayo wacanan. Iki Mas Imin, layang tak macane. yo Wacane. yo iso maca kabeh. Bapak Bowo Puput Ngidam Sari Mojo Songo. Walik celuk. Bapak Puput Mojo Songo Bowo Ngidam Sari. Tulisane Bapak Bowo Puput Ngidam Sari Mojo Songo. Ora, kuwi jare layange piye to jare iki? Oh, iki sing yang mripate Simen. Nggih. Bapak Puput Nggih. Bowo Ngidam Sari saking Mojo Songo Solo. Oh, nggih. Entro Pak Puput aku sing kleru ojo dadi atimu turun-turun sing kok ayo
asu. Lho, Kamu kok awake wayang ape-ape kok montone film nang. Betul, satu betul. Pun Pun Oh, kita lagi ngono teleko. Lho sing nyidam sari. Paling ora sedina sing dira. Nang apa? Bergerak benda-benda kuwi mau. Berene duitku mau. Lah iya to. Wong kok gak maca ora dadi maca. Lah iya to. Aku wis gak kasung sini dipangane muntir kok kayak kancang. Iki sing sore Pak Puput ra dak maca-maca ya tetep sing gowo sing. Yo lagi iki lho. Piye? Kan se bondang karo kapal bondang. Guru kalau jatuhnya masalah jadi. Ya Pak Simek kae sing. Putih lho. Putih Pak Puput. Jadi ana ono tapi ini oleh. Enggak. Moga-moga lah. Oke, saking ngandhak kemawon boten dados menapa. Kok pinarak mriki lho Pak, pinarak pindah. Panggung mriki menapa? Nggih, pindah mriki, pindah. Perasaan Prabowo kudu negara. Pindah mawon, pindah. Menawi kira cukup kabeh 100 mawon kira cukup. Oh. Boleh sing browo apa bro? Niki. Nggih. Nggih, ini sedalu, Pak. Sedalu. Mas Pandu. Nggih. Mugi-mugi tetap jaya. Amin, Allahumma pinarak pindah mriki to, Pak. Menika derek dengaken. Nggih, pindah mriki, pindah. Nah, pindah mriki. Lah kan sing penting naon. Nah, hotel. Orang muda-muda kabeh Sakit sabote. Saya sing ngetek. Nah, nggih. Badhe ngaturke bawa nyidam sari Pak Umum nggih. Nggih. pun lajengaken Mbak. Siap, Nggih, bawanipun mawon. nggih. Anu direncani Mbak Rate yo Mbak Rate sing Doang ayu pepujanen ati kaya resane wong nandang asmara Mas Petro, sapa to piyayine ning panggung wayangan jare aku dagelan ning dhuwur panggung kok lungguh balik rezekine disuda petang lho dina petang lho. Amin iki lho. Bose bintang aku moto WA-ne, Mbak. Nggih, Mas Bayu matur sembah nuwun. Ya, iya. Mugi tansah pinangan sehat, panjang umur Mas. Amin. Mas Bayu. Isih nyimak. Boten sakalen Mas, bintang pemanggilan. Nyawer aku. Mugi menika Mas Pawan, Nggih. Asno Putra. Dekorasi dinimak Yatyoso. Lan apa tak awakku dewe. Selamat malam Pak Sigit, kodim barangannya juga monitor. nggih matur sembah nuwun. Do dewa Jawata Matur ugi kali Mas Bibi sing kersa ngestori asine Mas Lucy, Menyaron, Lucy Dewi. Walaso mriwak mambi esok kapan katekan
maniro nakodo tanpa prau sasat bisa den bebetri lidam syariat moro dipelajakan Mbak Rate nggih Pak. Nggih, kok matur suwun. Duit Pak, duit Pak. duit kok duit Kalau kok merawat, Mas Bapak kok duit saya boleh yang umpama sliramu sekarang aku